Ane apa kowe salat wong ijek fasik? Jawab orang tadi, saya masih hafal kalimatnya yang diceritakan Habib Zain. أدع للصلح موضعا. Saya tetap ingin ada alasan saya berdamai dengan Allah. Jadi aku nak pas maksiat itu kan hubungan saya dengan Allah kurang baik. Maka saya tetap akan menjaga satu dua perilaku saya yang saya menjaga perdamaian dengan Allah. Istilahnya dalam bahasa Arab أدع للصلح موضعا. Saya tetap punya sisi musolahah, berdamai dengan Allah. Halaman sedoso mulai ini gue atasi Halaman. Dulu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sugeng niku nak wonten tiyang kepengen belajar sholat niku Nabi namung dawuh, "Ya wis, kon nginep ning nggonku 3 dino." Terus nginep 3 hari itu seperti itu. Setelah nginep dijak jamaah terus sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sausé jamaah 3 dinten Nabi namung ngendikan ngeten, "Ya wis, sholat ya ngono iku, صلوا كما رأيتموني أصلي. Kamu sholat sebagaimana kamu melihat saya sholat." Kemudian itu tentu melahirkan satu problem. Problemnya adalah tidak semua yang dilakukan Nabi itu berstatus wajib, berstatus sunat, atau berstatus mubah. Sebab itu butuh penjelasan para sahabat. Yang sahabat ini niteni mana hal-hal sing gak tau ditinggal Nabi berarti disebut nopo, wajib atau rukun. Ada hal-hal yang kadang Nabi ngelampahi, kadang boten, disebut sunat, termasuk kunut. Dulu kunut itu ya Nabi pernah melakukan, terus NU nganggep wajib. Maksudnya nganggep wajib itu nak ora kunut kok dijeng. Sing ora kunut ya koyo nganggep kunut itu kriminal. Nah, sesuai itu soal politik identitas. Niku pun boten ulama, niku pun boten, niku emosi, niku jenenge emosi. Dulu tuh zaman Imam Syafi'i itu kalau sholat di masjid Abu Hanifah nggih boten kunut. Ketika ditanya, "Kenapa Anda menyunatkan kunut, tidak kunut?" إكراما لهذا المذهب. Saya menghormati mazhab. Nah, kira-kira cara Abu Hanifah kok jek sugeng sholat di masjid Imam Syafi'i nggih kunut. Nah, itu dulu nggak ada problem karena Nabi قنت أحيانا وترك أحيانا. Kadang Nabi ngelampahi, kadang Nabi nopo boten. Sehingga itu tidak ada masalah. Ini penting ya. Terus aturan yang pernah dilakukan Nabi itu potensinya wajib atau syarat sah atau potensinya Nabi melakukan itu hanya afdoliyah. Sebab itu Sayyid Muhammad Al-Alawi ngendikan, orang Indonesia nih kalau romyu kan qobla zawal ya. Kalau romyul jimar itu kan qobla zawal. Padahal di hadis-hadis sahih Nabi kalau romyu ba'das zawal. Tapi kita tahu orang sekaliber Sayyid Muhammad mengesahkan romyul jamroh tanggal 11 itu qobla zawal karena memaknai yang dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu لبيان الأفضل, untuk menerangkan status utama, tapi tidak syarat sah. Karena kalau itu syarat sah, seluruh dunia di titik yang sama, di jam yang sama. Akhirnya pernah terjadi tragedi napa, Mina. Oh, ngoten nggih. Kakean di demo nih gitu. Kula pun krasa nih nak banyak demo nih. Enaknya jadi pendengar ngoten, karek komplain mawon. Panitiane sing noto mik mulai sore, tapi mau dikomplain. Mulane wong ora barokah nih perkara niku. Ora melok noto, melok napa? Komplain. Wis, niku khas Indonesia niku. Sangat Indonesia. Wong ra alim nggih ngoten, nek ana wong alim bener iku biasa, aduhane wong alim bener. Tapi nek salah dikomplain. Tapi nek kula salah, insyaallah ora ngarah fatal, iki baru kayak Habib Ali. Nggo pantes-pantesan nak menungso ngoten mawon, insyaallah mboten ngarah fatal. Ngarah sarah blas mbok nyaingi Kanjeng Nabi mboten mungkin. Tapi aja salah sing fatal, mari إنا لله وإنا إليه راجعون. Kula terangaken nggih. Ini sekaligus ngaji usul fikih. Kalau semua yang dilakukan Nabi itu menjadi syarat sah, maka nggak akan pernah sah romyu qoblas zawal. Tapi sekali Sayyid Muhammad, ulama seluruh dunia itu ya biasa romyu qoblas zawal. Dan mentakwil apa yang dilakukan Nabi itu لبيان الأفضلية, untuk menjelaskan keutamaan. Contoh lagi misalnya, semua ahli tarikh sepakat ketika Nabi tawaf itu طاف راكبا, terus pas tawaf niku naik unta. Kalau yang seperti ini tuh لبيان الجواز, untuk menjelaskan kalau tawaf naik itu sah. Nah, sampean terus darani syarat saya tawaf kudu naik. Ka'bah kredit terus nganggo balapan Vespa, paham ya? Nanti koyok Teletubbies nih cek tua. Mereka oleh numpak, terus sing cek nom-nom numpak apa ya? Skuter. Ini bukti bahwa tidak semua yang dilakukan ulama yang tahu. Ya, itu ulama yang tahu. Nah, di antara ulama itu tentu Imam Nawawi yang hampir semua Alawiyin, semua ulama pakai kitab Minhajut. Terus niki penting kula aturaken, kersane aja sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ya sunnah Rasul sing piye? Sunnah itu maknanya perilaku, perilaku atau tindak lampah. Lah, tindak lampah Nabi ku kadang wajib, kadang sunat, kadang yang repot kadang khosois. Misalnya Nabi nikah songo, ora oleh sampai niru, niru Nabi. Wah, ya repot. Bojo sitok itu melayu malah aneh-aneh. Terus sunah Nabi ku nak sholat tahajud itu nganti sikile aboh, ya sakit Habib Ali ya enak wae gitu. Wong putune wae kira-kira ora kuat, meneh kula tambah ora kuat. Ya pokoke ben Nabi sing bangsa abot-abot ku ben Nabi. Mergo termasuk khususnya Nabi niku diwajibno Pangeran tahajud. Jadi tahajud sing sunat kanggo umat, kanggo Nabi niku wajib. Jadi khususnya ora fasilitas tok, rumangsamu khususnya fasilitas tok. Kadang khususnya niku sing ora wajib kanggo umate, kanggo Kanjeng Nabi wajib. Termasuk Nabi ini wajib napa? Tahajud. Jadi Nabi ini nak mboten tahajud ngrasa dosa. Nak santrine tenang mawon, mboten ngarah wajib, tak jamin mboten ngarah wajib. Paham ya? Terus, nah, setelah صلوا كما رأيتموني أصلي ada penjelasan. Misalnya Nabi berdiri, itu hukumnya kayak apa? Ini wajib. Nabi baca Fatihah wajib. Kalau baca suratnya, kadang baca, kadang tidak, berarti tidak wajib. Begitu seterusnya, itu cara analisis ulama. Mohon kula terusaken ya. التاسع utawi kang kaping 9 والعاشر lan kaping 10 والحادي عشر lan kaping 11 iku التشهد, iku maca tasyahud. Ini ku kalimat أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقعوده lan lungguh tasyahud. Ya, dados tasyahud, lungguh tasyahud, والصلاة lan maca selawat على النبي صلى الله عليه وسلم. Dados dalam tasyahud akhir itu ada tiga rukun sekaligus. Duduknya sendiri rukun, membaca tasyahud juga nopo? Rukun, baca sholawat ala Nabi juga rukun. Berarti dalam apa? Duduk itu ada sekaligus tiga rukun. Itu duduknya sendiri, itu juga berstatus rukun, membaca tasyahudnya juga berstatus rukun, baca sholawatnya juga berstatus. Makanya ada ulama itu, kadang ulama itu gelem ra gelem ku ya keliru, tapi keliru sing ra iso bener. Makanya gelem ra gelem keliru. Tapi keliru sing mesti bener. Ya tau ya bener sing mesti keliru. Sama tak bedheki nak iso jawab. Pertama rukun sholat apa ya jawab. Ya jawab ya, mesti keliru lah apa. Pertama rukun sholat apa? Niat. Berarti kayak niat sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ayo coba. Ayo, dhisik di niat sampai ngadeg. Ngadeg. Berarti ngadeg tok tanpa niat wis salat. Lho, nak ngadeg sik berarti ngadeg tok sedurunge niat wis salat. Menjadi sholat setelah niat atau setelah ngadeg? Setelah niat. Lah, niat ben ngadeg dhisik iki. Lah, niat ben ngadeg dhisik iki. Loh, kandhane. Itu kabeh syarah darani wis pokoke gelem ra gelem kudu salah. Muni niat sik ya salah, muni ngadeg sik salah. Atau ora tau mikir kok sampean, malah bener. Dadi gak penting. Pidato ora usah detail ya, untuk sangu ora usah mikir lah pokoke. Niku pikirane mubalig. Nah, ulama mboten mikir ngoten. Jadi ulama itu ya kadang gak dipilihan, akhirnya darani arkanus sholat itu apa? Pertama apa coba kalau pakai tertib? Misalnya basuh wajah yuk. Basuh wajah sama niat dulu mana? Enggak jawab saja. Loh, bareng gak fair jenenge wong tertib. Basuh wajah sama niat dulu mana? Dulu niat. Kalau niat dengan tidak basuh sah ta ora? Gak sah. Nah, basuh tok ora niat? Ra sah. Berarti basuh wajah mbek niat. Jare wudu kudu tertib. Lah, kok ana rukun bareng? Lah, ulama kono. Jadi kadang gak ada pilihan, kadang salah iku ya ora pilihan. Kayak kowe dadi kiai ngaji ujug-ujug hadirin wong wedok ayu, wis gelem ra gelem salah. Ora delok dianggap sombong, delok ya dosa tenan. Lah, sing imane kuat gak apa-apa, nek koyo kowe masalah, yakin masalah. Lha iku ora pilihan. Jadi hidup tuh banyak yang gak punya pilihan. Kalau mulang teng mriki ngrasa dosa. Mosok mulang ظلمنا napa? أنفسنا. Kita tidak punya pilihan. Kalau berkali-kali ngisi pengajian di depan para ulama. Ora nurut iku ya dosa, diutus ulama, nurut iku ya kaya ra pati sopan ngarepe kiai mulang. Nah, sampean sing mulang karuan dosa, wong ora iso kok mulang malah. Hukumnya jelas, dadi napa, hukumnya jelas. Cetha. Dari malah karuan, malah penak, sampean penak, hukumnya jelas. Bon, kalau terus ya. Jadi ada satu statement hukum yang memang nggak ada pilihan, kayak tadi ya, ngadeg, niat, takbir atau apa, basuh wajah, niat. Sekarang takbir, ya. Takbir sama niat dulu mana? Ayo. Dulu niat apa dulu takbir? Niat. Lah, niat tak tanpa takbir, niatnya terhitung enggak? Enggak, wong namanya niat قصد الشيء مقترنا بفعله. Kacek sithik. Umat kok dia ini gak jelas ya. Jadi dawuhe para ulama teng syarah-syarah itu, ilmu itu kadang nggak bisa dijelaskan karena tadi yang namanya niat itu harus krentek berbarengan melakukan. Pertanyaannya, lalu dengan niat dengan yang dilakukan itu dulu mana? Pokoknya berarti apa ya? Takbir, ngadeg, niat, niat, takbir. Lah, nek kowe kepen tertib yo ngene, niat tek, أصلي فرض الظهر jek lungguh. Bar iku takbir. Takbir setengah urung ngadeg. Lagi nomor 3 ngadeg. Takoki gurumu, "Lho, kok lagi ngadeg?" "Kan nomor 3, Pak." Jadi memang nggak ada pilihan. Jadi dalam hidup itu kadang nggak ada pilihan. Makanya kowe usah sok suci, hidup itu nggak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting nggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik ku haram, mari katut. Kowe kancanan wong fasik ku haram, mari katut fasik. Ti ngembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok barno. Kancanan yo haram, ngembarno haram. Lah, terus piye, Gus? Ya ora piye-piye. Ayo, saiki misalnya, kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to ora? Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema, dari sing guri-guri dilema. Makanya apa ya, seperti itu استفت قلبك, takokno atimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah, seperti nggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Delok dangdut pantes apa ya pantes. Apa motifmu di didik? Ayo, rata-rata kowe kancanan wong fasik motifmu didik apa enak kancanan wong fasik? Enak. Haram berarti ku. Ya, seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya, banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Nah, ini juga sama. Duduk tasahud akhir. Ayo, duduknya dulu, duduk tasahud, baca sholawat. Itu satu paket. Makanya التاسع والعاشر والحادي عشر التشهد وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد mongko tasahud وقعوده lan lungguh tasahud. إن عقبهما lamun ana sing maca عقب, tapi sami nggih. Lamun mungkasi utawa nyusuli هما ing tasyahud lan qu'ud apa سلام salam iku ركنان berarti rukun karone. Jadi tasyahud yang diakhiri salam itu berstatus rukun. Berarti tasyahud awal berstatus sunat karena tidak diakhiri salam. Jadi nak wonten tiyang traweh kok patang rokaat langsung salam, itu nggak bisa dikatakan batal karena statusnya tasyahud awal nopo? Sunat. Ya. Tapi kalau teraweh itu sudah, monggo monggo. Kalau teraweh itu sudah menjadi alamiah, jadi biasanya ulama berdebatnya begini, ini dengerin ya. Kata taraweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul lail? Ayo jawab. Traweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul Ramadan? Kalau kamu katakan qiyamu Ramadan, maka ada orang terawih langsung 4 rakaat tanpa tasyahud awal, harus kamu katakan sah karena tasyahud awal berstatus sunat. Tadi kan dikatakan tasyahud yang wajib itu yang diakhiri salam. Berarti tasyahud awal sunnah. Di mana-mana kalau sunat boleh ditinggalkan. Yeah. Tapi ada ulama yang agak ekstrim mengatakan begini cara berpikir, tarawih itu alamiah. Alamiah artinya yang dikatakan terawih. Yang dikatakan terawih adalah sholat 2 rakaat dengan satu salam. Paham ya? Artinya kalau 4 rakaat dengan satu salam itu namanya tidak terawih. Paham ya? Makanya seperti itu tuh ya gak usah diperdebatkan. Seperti gini, sampean kalau sholat witir aku yakin akeh sing batal, cuma Pangeran maklumi. Oh, aku yakin akeh sing batal tapi Pangeran maklumi. Jadi disahno, kenapa sah? Dimaklumi Allah Subhanahu wa taala tadi. Kamu kalau witir kan 2 rakaat dulu. 2 rakaat, setelah itu sekarang pertanyaan saya, ketika 2 rakaat kowe niat piye? Wong niate witir kok genep. Ya kan? Apa? Lah, pertanyaannya begini, ketika rokaat ini minal witri, kemudian orang ini ternyata nggak nerusno sing sak rokaat. Itu sah sebagai witir apa sholat biasa? Loh, ada di kowe. Murid temu beling-beling ya. Modelnya itu moh moh rasa ya. Tapi ya apa kagak zaman akhir ya sampai. Ndak, ketika 2 rakaat itu jenenge sholat witir apa ndak, gitu saja pertanyaan. Ora oleh ngeper, jawabnya ngono tok. Ketika 2 rakaat itu witir apa enggak? Tidak. Lah iya. Lah iya, ikut paket witir. Berarti niatnya sampean gini, "Ya Allah, saya sholat 2 rakaat, ini paket witir loh, Gusti." Makanya shollu sunnatan rakaat ini minal witri. Jadi seperti itu kan bingung gitu. Nah, sekarang begini, ndak, ini latihan fikih karena saya pengajar fikih. Kalau ada orang sholat, ya saya ulang lagi ya. Ada orang misalnya begini, ada orang sholat, terus sarungnya itu pas sampai dengkul, sampai lutut. Kalau dia rukuk pasti jengking, pupune ketok. Iku batalnya ngenteni wis rukuk apa mulai pertama batal? Enggak, jawab saja. Apa? Ketika rukuk apa mulai berdiri sudah batal? Ketika rukuk. Awas eling-eling ya. Nah, ini undian berhadiah. Itu di Asybah wan Nadhair itu ada pertanyaan gini. Lalu yang dikatakan sholat itu apa? Yang dikatakan sholat adalah satu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir mukhtatamatun. Nah, lalu ketika dia rukuk itu batal. Batal yang batal apa nih coba? Berbentuk sholat itu kan kalau sudah absolut sampai salam. Yang batal itu apanya? Wong sholatnya rung kasil lah. Jadi makanya pertanyaannya itu apa ya? Fikih itu kadang ya sudah, pertanyaannya, kamu ngopi demi melihat apa melihat untuk ngopi? Nggak jawab ya. Dan nak niatnya ngopi, mestinya kan brewok lah ya di ngopi ini kan gitu. Cek bakule brewok, cek bakule kumisen, kopi enak. Nah, yang kira-kira agak haram itu mesti begini. Saya sama Habib Ali jalan ke Jakarta terus ngantuk ngopi. Kebetulan bakule ayu, insya Allah halal karena orang niat. Nak sampean kan gak apal. Wah, sing pojok kono wae. Wah, itu mas. Goblok, ngopi kok ning kene, ning kono wae. Kalau saya sama Habib Ali enggak. Jadi ya mlaku-mlaku ngantuk ngopi. Kebetulan bakule ayu. Ya terus mungkin wong soleh ya cepet ya, ini bahaya ini. Nah, pas umat soleh ya gitu. Kalau nggak pas, wah, cocok ya. Lah, mulai ngomong cocok itu masalah kan. Makanya pertanyaannya itu yang halal itu nazar li taklim apa taklim li nazar? Apa? Nah, boleh kowe muni. Jadi itu masalah-masalah fikih memang. Makanya kalau berteman orang fasik itu hati-hati ya. Kalau itu kamu lihat umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang perlu kamu selamatkan, yang perlu kamu bina, Jenenge tarbiyatul fasik, membina orang fasik. Tapi kalau kamu memang bermental fasik, ini namanya mualah, berkawan sama orang fasik. Itu hukumnya langsung rubah. Kalau mualah ya haram, kalau tarbiyah sunat atau bahkan wajib. Takok bedanya piye, Gus? Ya takok awakmu. Ya sudah, seperti itu, nggak ada jawabannya sudah. Wis engko nang akhirat fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wis engko apa piyambak sing apa menghisab. Bon, kula terusno ya. Wa illa fasunnatani ay wa illam ya'qibhuma salamun fasunnatani. Terus ini aturan pokok fikih sebenarnya wa kaifa qa'ada jaza. Sebetulnya aturan duduk itu enggak ada. Kamu duduk gaya apa saja itu sah. Wa kaifa qa'ada lan hale kaya apa lungguh sapa wong jaza mengko wenang apa ikilah qu'ud. Dados tenggene lungguh teng napa? Tasyahud akhir misalnya kowe sila ya sah, gaya lungguh apa sah. Meskipun ya rada kurang ajar, mau sholat arang-arang wae kok. Tapi secara hukum akhiru sikile rada mlekang, kadang wis pokoke wa kaifa qa'ada jaza. Jadi pentingnya ngaji ngeten iki paling gak nglahirno husnudzon bahwa aturan duduk itu gak ada. Misalnya aja mentang-mentang sampean khusuk lungguhe bener, terus nek ana lungguh rontok metintang sithik, wah, iki gak sah. Gak tau ngaji. Kowe sing ora tau ngaji maca wa kaifa qa'ada jaza. Aneh-aneh. Kowe sing ora tau ngaji wa kaifa qa'ada jaza. Enak ora tau ngaji malah nuduh. Bisa wae sing lungguhe ora bener ku wali, malah lara kowe. Meskipun agak-agak ya ora. Ono wali kok lungguhe ngono. Tapi nek misalnya wali tenan, kualat sampean. Wa kaifa qa'ada jaza. Terus hukum itu penting. Sehingga kalau sampean haji tenggene Mekah niku salat itu mau macam-macam. Kula sing nganti saiki iskal tapi wis ora iso protes niku lho, Beb. Wong kuat ngadeg nggawa kursi, nak salat kok lungguh. Nak teng Indonesia wong salat lungguh ora ngentosi bener-bener lemah. Ning Arab gak kuat nggawa kursi, salate lungguh. Engko nak ngarep iku sofe kosong, kursine digawa. Ya lungguh meneh. Batin ku lungguh kursi ngalor idul kuat kok salate. Nak teng Jawa iku anggere ngape mati cek salat ngadeg. Kursine entek. Dadi ya kalau mboten ngerti nih. Ada lagi yang orang Arab, mungkin Arab Bedui. Itu kalau ada yang nelpon, itu teleponnya dijupuk. Jap, soli. Itu madzhab apa? Aduh, ayo kita nahwu nggih. Sot, lame sitok kan tasdid, berarti telu. Telu wis batal loro. Batal. Pas ya. Yo kok pas. Seru repot. Serepot-repot. Sing penting sampean ngerti ya, dados salat iku wa kaifa qa'ada jaza. Dados ngerti ngaten iki, niati ben husnudzon be umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampean gak ngerti ilmu iku gampang suudzon. Lungguh kok ngono, ning dinggon salat tasyahud akhir lungguhe yo ngene. Lah, lungguh yang dilakukan Rasulullah itu bayangan ideal, standar ideal tasyahud akhir duduke ya kaya Rasulullah sing ditirokno para ulama sampai guru-guru kita. Tapi ku tetap standar afdholiyah, standar utama. Tapi sakjane wa kaifa qa'ada jaza. Jadi penting. Sanggep ae ben marai husnudzon. Di misalnya orang tasyahud akhir kok ambek silo ngono wis. Anggap ojo tuh, wah, aliran iki ojo ya, aja ngono sih. Iki bar ngaji Minhajut Thalibin lagi seneng-senenge praktek ngono. Terus umumnya tiyang nggih geblek, kula nate roh wong gondut nata wetenge kan gak iso. Dadi lungguh sikire no bujur. Lah, mergo jajal praktekno guling tenan. Nah, niku tabire ya wa kaifa qa'ada jaza. Tapi Pak ngangan ya ora sopan, wong sowan pangeran kok ngono terus piye? Lah ya, Pak, ini baru kayak ngaji gitu, terus wong niku ben gampang husnudzon ambek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi kita tuh gak mungkin bayangno donya ideal itu ora mungkin. Kayak jenengan roh tiang tawaf ngono semua macam-macam. Coba misalnya boten nenten pendapat Imam Malik sing darani batale wudu nyuwun sewu lamsu maknane jima. Madhabi Abdullah bin Abbas. Lah, sampean tawaf ya mesti rasah, mesti kedemek wong wedok. Kedemeke wong ayu-ayu, kadang kowe ya gelem tenan. Lah, itu satu-satunya solusi ke kita intikal napa? Mazhab. Oh, tetep ra iso ora kedemek. Wis aku ora ganteng lah tetep kedemek. Niat khusyuk oh gitu tetep kedemek. Apa meneh awale wis rapati khusyuk. Lho, kula wis wong khusyuk kedemek. Kula nate tawaf pas haji, kula haji tahun 2012 nomor 13. Bar tawaf, Beb, niku tok sa'i ku entuk bojone wong ya. Jadi dekne nyongko aku bojone dicekeli pundakku. Wong kan wong tawaf wong lanang kan ngomong kan dari belakang kan sama semua. Bareng terakhir didelok, lho, jebule ora. Piye gitu? Lah, aku ya ora krasa, wong lagi usul Pangeran coba. Aku coba bayangno kok sampeyan terus krasa. Wah, ngenyek wong niku, ngenyek wong niku. Mboten, kula pasti ku intenan eling Pangeran tenan, gak krasa ana sing nyekel. Pas niku lho, Bos, sak teruse ra pokoke pas iku. Mergo iku, Beb, tawaf kula nu 2:30 isuk. Ya sak fasek-faseke wong nak yamono wae eling Pangeran to, Beb. Dadi pas khusuk-khusuk nganti ana wong nyekel iku gak krasa. Bareng bar tawaf, lho, jebule wong wedok, bojone wong. Wah, matane wong. Mulane Quran nak ngelingno kita iku napa? فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Jadi potensi fasek ku malah pas haji. في الحج, في ku ing dalem. Lah, kok mboten sebuti teng Arab niku wong nak mboten haji iku wajahe ditutup nganggo cadar. Tapi nak pas ihram malah wajah wajib dibuka. Iku wis mari uji nyali tok. Kalau nate di konco khusuk, khusuk tenan ya, khusuk alim. Niku nate di kesempatan ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas entuk detik ngambung, pas ana wong Turki ayu pas ngambung. Niku cerita teng kula, cara tak terusno, Gus. Iku ora kena Hajar Aswad. Kena pipine cah wedok niku. Lho, Pangeran niku kok iso detiknya sama tuh. Pas sampai ngambung, pas posisi Turki yo, ayu, Gus. Lha, iku wong alim eling ayune, ora eling Hajar Aswad. Karena rezeki. Mulane Hajar Aswad tuh ngenes, mulane jare Hajar Aswad, aku iku dhisik putih. Gara-gara dosane Bani Adam dadi ireng. Mane kata yang haji nangis kan termasuk niku nyesal deh. Jebule wong sing ra ayu bojone tok, wong nuduh ayu kabeh. Sing bagian niku maksudnya. Dadi jan repot. Pangeran niku nguji ngoten فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Benten nak salat. Sak fasek-faseke wong pas salat iku mesti wong lanang-lanang. Salate ning masjid ngarepe wong lanang, pinggire wong lanang. Haji mboten. Masjid Haram, masjid paling suci sak donya, tapi itu uji nyali tenan. Kalau di konco haji, Beb, tiyang Magelang, khusuke sak pol. Selawase ra tau salat jejer cah wedok. Niku salat jejer cah wedok sing disuci cah wedok. Nangis sebetulnya. Lah, kula rapati khusuk ya ora nangis, biasa wae. Nangis. Lho, sampean nek musim haji, Beb, kan kredit, Beb. Jadi kanan kirine urip-urip kula ora tau jejer wong wedok. Wong khusuk. Kaya tapi bakat dadi wali, gitu wong khusuk. Nangis bar haji. Gus, kula napa hajine mboten ditampi, kok nate ngalami sing ngandani wong khusuk bingung kok. Gampang iki, Beb. Paling wis gayamu apa. Iki sing takok wong khusuk. Ya akeh sing takok sampean, oh, gayamu. Aku lho seneng guyon, ra gampang muring-muring. Nate badhe niku, Beb. Romyu tanggal 11, umumnya haji Indonesia rak qoblas zawal. Melok, Beb, teng rombongan tiyang ini. Bareng tok Mina wonge diding-diding. Iki ajaran nopo romyu kok qobla zawal? Nabi ku ora tahu. Romyu qobla zawal. Nabi mesti romyu ba'da zawal. Ngamuk-ngamuk. Sajane kula nu mboten mutawif, kula mboten kaji gaib, mboten kaji tenan nganggo wajib meneng ya. Engko iso di PHK nak kan. Akhirnya kula ngomong ngene. Akhirnya kula dijokno Pak Bak sampai sing ngadepi. Ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Mangkel wong. Lah ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Repot. Akhirnya aku, wah, jare kaji ra oleh jidal kok akhirnya. Iya, padha jidal. Ra iso, Kang. Pemene ngajak bojo wis geger tok. Kula duwe kanca ngajak bojo ya, sing kancane sitok ngajak bojo wong Jogja, Beb. Nah, bojo sitoke niku, Beb, niku isuk-isuk gawe teh sing lanang. Isuk-isuk gawe teh kopi. Sing di bojo ora gawe teh. Jadi wong lanang kok kadang spontan tuh kan yo kacau. Cah wedok cek apike mbek bojone. Piye, Mas? Ijolan maksudnya. Wis pancen to. Jare amit amit pas kaji. Ayo, sapa sing kaji ora jidal, aku ben roh raine. Sing ngene-ngene iki lho. Maca ulama Habib iku wis gak mlebu kias, sing umum-umum ini. Wes angel angel. Ono catering terlambat, wah, ada saja yang bikin apa? Emosi. Wong kula kaji tak rileks-rileks. Tapi ya sono. Ngono pidato ning Mina ono macam-macam ribet. Nah, itu fil hajj. Allah memang dari awal memperingatkan potensi musim haji. Pemenang wae perkara dam wis macam-macam. Mun kula terusno, sing penting kaidah teng salat wa kaifa qa'ada jaza. Kados wingi Imam Rafi'i dawaken salat sujud itu mau cukup wad'ul jabhah. Niku nggih guling-gilingan ben gak gampang suudzon mbek tiyang lintu. Nah, kita piyambak tidak akan mempraktekkan itu. Kita tetap sujud melibatkan tujuh anggota.